Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken donga kawilujengan dalah rahmat utawi welas asihipun Gusti Allah. Mugia tansah kasarira dumateng kula lan panjenengan sedaya. Ugi berkah ingkang sakathah-kathahipun. Muga-muga kaparingan berkah yuswane, kaparingan berkah rezekine, kaparingan berkah ilmune, kaparingan berkah durriyae, kaparingan berkah ma'isyai, lan paringan wilujeng donya lan akhirate. Amin. Amin ya rabbal alamin. Seroaken mboten napa Mas. Kita enten Satgas Covid men kalih kula. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samaa wa huwas sami'ul alim. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiram, amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa wa rahmatan lil mu'minin. Al-ayah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, min haqqil waladi 'alal walid salah satu asya au kama qol khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah. Al-hadis. Amma ba'du. Pangarsanipun para sesepuh dalah bini sepuh, utaminipun para pepunden ingkang pono ing pamawas saha lebda ing pitutur minangka dados pepundening putra dalah wayah ingkang pantes tinulat sinudarsana. Langkung-langkung parsanipun para alim dalah para ulama, para bapak kiai, para bapak haji, ibu hajah, para ustad dalah sedaya para ustadah ingkang insyaallah lan mugi-mugi dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus al-hafaz panjenenganipun Sahibul Fadilah wal Barokah Simbah Kiai Abdul Raqib ingkang tansah kula mulyakaken dalah kula ajeng-ajeng berkah pandonganipun. Al-Karim panjenenganipun Bapak Kiai Haji Muhammad Mansur ingkang tansah kula mulyakaken, kula bekteni lan kula ajeng-ajeng berkah mau'izah hasanah dalah doanipun. Al-Karim panjenenganipun Bapak Kiai Haji Abu Khairi tansah kula mulyakaken dalah mboten supe panjenenganipun Bapak Kiai Nasrullah. Pak Kiai Nasrullah nggih. Pundi Mas Nasrullah? Insyaallah pun Kiai. Pun Kiai Mas Nasrullah. Kon kiai niku gampang, sing angel niku dadi ulama. Dadi nek kiai niku dereng tentu ulama, nek ulama insyaallah kiai ngoten niku.
Ugi para kiai sanesipun ingkang boten kula sebat asma agungipun ingkang insyaallah lan mugi-mugi dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Para pangemban-pangembating praja miwah satriya manggalaning nagari niki panjenenganipun Bapak Kepala Desa Alian. Dalah jenjang berangkatipun Bapak Kadus ingkang kula mulyakaken lan segenap wali santri ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah, tidak lupa jajaran pengurus ranting anak cabang Muslimat Fatayat hadir ya, dari Batas Lintang, ugi pengurus ranting Desa Ngalian ya, juga jajaran pengurus IPNU dan IPPNU ranting Ngalian ingkang kula mulyakaken ingkang menitipun ranting, dan adik-adik santriwan santriwati Madrasah Diniyah Nurul Falah. Adik dek, untungnya kula nika biasane ngadepi bocah kaya niku, Bu. Nek jenengan ngadepi bocah kaya niku gelem bludrek sampean nggih. Cilek nang siji-siji rame malah. Tensine langsung dhuwur sampean, Bu. Mulane nek sampean mulang dhewek kaya nika gelem remek bocahe nggih. Adik-adik santriwan dan santriwati yang saya banggakan, adik-adik tolong minta santrinya satu, santriwannya satu untuk kesini, ada hadiah. Insya Allah ada pertanyaan yang berhadiah. Sini sayang, ayo siapa yang berani? Kudu ani, ayo sini. Santri harus berani, harus kendel mas ya. Mas santri tolong Pak Ustadz atau Bu Ustadzah, perwakilan satu santri dan satu santriwati, nggak apa-apa santriwan dan santriwati untuk kesini. Sini ada pertanyaan berhadiah, satu hadiah, satu pertanyaan berhadiah 100.000 rupiah. Sini ayo cepat, ini door prize pun ribut dirembuk rian ya. Monggo ingkang sepindah kita langkung rumiyin derek manjataken raos puji lan syukur dhateng ayunan dalem Allah Subhanahu wa taala di kalimat tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya puji kagunganipun Gusti Allah ingkang tasih paring nikmat lan hidayah dhateng kula panjenengan sedaya ing antawisipun nikmat ingkang agung menika nikmat iman lan Islam. Alhamdulillah. Ugi nikmat sehat lan afiyah, tegese sehat lan Bu sehat wal afiyah. Sebab ning arep ngaji Quran iku kudu ngerti nikmat sehat wal afiyah, tegese sehat lan waras. Lha kesehatan waras nggih, soalnya wong sehat dereng tentu waras. Orang sehat belum tentu waras, secara definitif beda. Sehat adalah kondisi prima secara fisik niki jenenge sehat. Nek mripate saged mirsani kanthi cetha jenenge mripate sehat. Tetapi kok teng Islam kok enten nikmat sehat lan afiat, napa enten wong sehat ora waras? Wonten. Wong mripat nek nggih nonton TV niku gelem mendiri ngaji jam 12 bengi, tapi nek digawa ngaji gelem ngantukan kok. Jane kupinge niki saged midhanget kanthi cetha, berarti mripat kupinge kula jenengan sehat nggih Pak nggih. Niki saged midhanget mboten Bu? Kupinge sehat nggih. Tapi nggih kula wonten. Nek kuping nggih ngrungokke dangdutan rada genah ngoten niku, tapi nek nggih ngrungokke adzan cok kurang pate rumunan niku jenenge kuping sehat tapi dereng pate afiat, tegese jiwane dereng pate waras. Mila diwontenaken ngaji men mangke muga-muga lebar ngaji sehat dan waras
pinter tur dadi bocah sing bener insya Allah. Mengerti iki di sini Jan cantik-cantik dan ganteng-ganteng sekali ya santriwan Nurul Falah niki mangke arep ngaji napa mboten niki ketenger bocah sing pun pinter tur bener mangke ketinggal nggih. Tak tanya sini Mas, sini dulu. Namanya siapa Mas? Oh, biar cinta. Sabian masih Fufan. Iya. Gadah bapak napa mboten? Oh, enten bapake nggih. Lho niki kula takon, sebab nek arep bahas Quran nggih bahas alam nasyad, alam nyata, alam logika, ngangge hukum, teori hukum jenenge sebab akibat. Nek ana akibat bocah kaya ngene mesti ana sebab. Niki manusiawi alam nasyad. Nanging nek pun mengke Qur'ane rampung teko alam lahut ketuhanan ranai Gusti Allah, orang nggih bapak-bapakan ya isa kok Nabi Isa alaihissalam ora nganggo bapak saged dingendikake Gusti Allah dan surat Yasin, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Amun dipikir Nabi Isa bapake sapa mungkin utuke jebluk nuwun sewu nggih. Mas, asmane sinten? Iya nggih, kadah bapak nggih. Genah nggih, genah. Nuwun sewu. Niki bocah pinter karo bener nggih keton nek wis ngaji. Bapake asmane sinten? Udi. Niki jenenge bocah cerdas, sampeyan lu dereng pati waras. Lha nuwun sewu mangke priye aja disurake wong ngaji loro rampung kok. Cah pinter pun pinter, mung kurang pati bener lho. Wong undang bapake udi ajimu apa? Niki teko akhlak niki insyaallah. Tapi dereng rampung ngaji niki. Oh subhanallah selamat nggih pun melu hatam subhanallah. Insyaallah mangke nek ngajine rampung insyaallah mungkin yo beda lebar ngaji. Nek ngundang bapak, ndangu bapak nyambat bapak ini ku Pak sinten bapake Bapak Udi. Pak sinten bapake asmane? Pak Udi. Nah ya Pak Udi ya mandan wis ngaji ya mandan bener lah. Allah subhanallah. Gadah ibu mboten gadah ibu. Ibuke namine sinten? Bu Erna. Ibu Erna. Bukan Erna ngono. Oh, ras kapan goblok temenan ya. Sinten ibu? Bu Erna. Lho pun nganggo Bu. Nyun sewu ampun nyalahke bocah sebab bocah niku kadang ya ora ninggal lanjaran. Biasane bocah niku fotokopine bapak ibuke. Mulane bapake ngundangi udi-udi pernah bapake ngundang bojone nggih ngoten niku. 66666 pae 6 ngoten niku nggih. Tiru sinten sampean kok bisa-bisane. Iya. Betul-betul. Ampun ngulur-ngulur saya. Kan susah dhuwur banget marah buaya. Adik sini adik sayang. Ya, sini ya. Ya. Cita-citane pengen dadi napa, Mas? Cita-cita. Napa? Polisi. Diamini, Pak. Diamini. Saestu diamini. Amin ya rabbal alamin. Ampun tengen kula, ampun tiru tengen kula. Lah bocah cita-citane dhuwur biyunge malah nyepatani. Gembes, pesimis dulu. Pengen jadi dokter, pengen apa deh? Pengen dadas dokter. Alah dokter darane sekolah larang bukan nganggo gusi atau gusi bukan. Bocah mak plepes ora sida. Pengen dadi napa? Polisi. Siap? Are you ready? What is the meaning of ready? Jangan mengulur sarung. Siap ini polisi ya. Lo sahabat Umar ngendikan nek pengen dadi polisi, jadilah ajarkanlah anak kalian untuk memanah. Nek pengen polisi, dadi polisi membidik satu titik. Awet cilik disiplin polisi. Nek awet cilik mendelengi HP nanti masuk polisi seleksi pertama, masuk CT scan mata pun gagal sebab matanya pun rusak. Lo ngati-hati Bu, penjajahan sosial, nggih. Ngati-hati nganggo HP diatur ya waktu nggih. Mboten. Pengen dadi napa? Polisi.
Pertanyaannya, wong nabi hataman nggih, pertanyaan terkait dengan ilmu filsafat. Enten ilmu filsafat, enten ilmu tajwid, enten ilmu kandungan Al-Qur'an. Pertanyaan pertama, ilmu filsafat Mas nggih. Pertanyaannya, Allah menciptakan telur dengan ayam, apa dulu terdapat di surat mana, bunyinya bagaimana? 100.000 rupiah. Mungkin kalau nggak duit apa orang iya, masalah sekedar kangen disiat duitnya. Masalah malah kayaknya dulu ini nggak duit apa orang. Nek kalau mboten nggak duit mungkin kersane dihadiahi Pak Kadus ya. Iya Pak Kadus ini berkokal masa gini sih hadiahi. Bentar duit mantan Pak Kadus. Apa kasihan deh lo. Bentuk kapan Pak Kadus? Allahumma ya Allah mungkin-mungkin contohannya lopot. Allah menciptakan telur dengan ayam, apa dulu terdapat di surat apa, bunyinya bagaimana? Dungaman ora tenjel Pak Kadus kalis ing sambe kala. Napa Mas? Napa riyen nduk karo petik napa riyen? Ayo. Ayo. Nduk nggih. Nduk jawabane nduk kuwe. Mboten nek lopon nggih mboten napa-napa mencen ngaji ngenten main ngaji meleh ngoten. Mas, Quran itu harus pakai logika rasional barang, masuk akal sehat. Tengalian enten mboten nduk ngangremi petik. Kan? Nduk numpangi petik ngoten enten mboten? Oh, mboten enten. Berarti sing enten petik ngangremi nduk napa nduk ngangremi petik? Oh, petik ngangremi nduk. Berarti nek sing dicipta dhewe sing ngangremi napa sing diangremi? Niki mergo jawabane mandan luput selintah tak potong 50.000 dadine hadiah 50.000 rupiah. Tapi nek makin bener mungkin ada hadiah lagi sekedar indisia duitnya lah Pak Kadus, tolong Pak Kadus lah masyaallah. Bilang yang bener separuh ya. Mungkin masih ada mas tenang. Ini 50 dulu, salah loh Mas, ngaji meleh loh. Pertanyaan kedua, 100.000 rupiah. Isi kandungan Al-Quran ya. Kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Terdapat 114 kalimah Bismillahirrahmanirrahim di dalam Al-Quran, yang rata-rata semuanya berada di awal surat tiap-tiap surat. Tapi surat At-Taubah nika mboten nganggo Bismillahirrahmanirrahim. Terus di manakah kalimah Bismillahirrahmanirrahim nika diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala teng surat napa? Jawabane lurune ngin mesti ora isa Pak Kadus. Niki Pak Kadus sing ngediahi nek bener nggih teng surat napa kalimah Bismillahirrahmanirrahim sebagai ganti surat At-Taubah. Nah, jenengan mikirin Riko, nggih, Riko. Ini Mbak siapa ya namanya ya? Siapa? Angelia, masya Allah, jeneng kok Maer ya, temennya bocah sana itu jenengnya Angelia, nggih. Maer ora kaya biyen painem, Pak Ijem, ngoten niku. Saniki Angelia. Kadah bapak mboten? Sinten bapake? Respan. Oh, jatah sisa sampai mispan. Aduh itu ngomongi kamu salah. Kenapa? Kenapa sayangnya? Nek nyanggat bapak ngangge Pak Mispan. Sinten asal? Ya, Bapak Mispan, ingkang pundi Bapak ingkang pundi? Teng pundi? Oh, teng Pencil mriku. Saniki teng pundi? Wonten mboten? Oh, alah masyaallah, nggih bilang bapake ora krungu ya lah, jane Mispan abdimu apa to ya lah. Ibu asane sinten? Ibu Ibu Juwinten, subhanallah. Pengen cita-cita jadi napa nggih? Jadi dokter. Alhamdulillah diamini Pak Bu. Amin ya robbal alamin.
santriwan alumni santriwati Madrasah Diniyah Nurul Falah insyaallah wonten sing dadi dokter alhamdulillah. masyaallah. Dokter napa nggih? Oh, saya bingung, mungkin spesialisnya masih bingung. Ada pertanyaan Mbak Angelia ya, Mbak Angelia, ada pertanyaan di dalam Al-Qur'an. Saniki kaitannya kalih wong yang buka ilmu tajwid ya, sing gampang nggih. Huruf yang sama makhraj dan sifatnya bertemu menjadi satu. Huruf yang pertama hidup, huruf yang kedua mati, namanya bacaan apa? Rp1.000 tapi tak ada sing dia kalau mandan drawa siwedi nggih. Namanya apa? Bacaan huruf yang sama makhraj dan sifatnya bertemu menjadi satu. Huruf yang pertama hidup, huruf yang kedua mati, namanya bacaan apa? Bacaan apa ya lah jam. Oh ya iyalah nang Al-Qur'an malah takon. Apa ya? Pun jawab mawon, bacaan apa kira-kira? Oh, nek dereng saged nanging ngaji melih berarti dereng rampung ilmu tajwid nggih. Pun saniki riki-riki jajaran madhep riki. Nah, ngoten nika saniki soal rebutan nggih, siapa yang bisa cepat dapat Rp100.000 nggih. Ejaan nggih, awas madhep riki Mbak Angelia. Mim fathah. Cepet-cepet. Mim fathah. Mim fathah. Ta fathah. Mim domah. Mim domah. Mim fathah. Ta fathah. Mim domah. Bunine pripun? Jadi kita galani. Cepet-cepetan iki. Mim fathah. Ta fathah. Mim domah. Bunine pripun? Sinten iki? Aduh, jane arep 100.000 niki. Temenan. Mim fathah sing genah. Mim fathah. Mim fathah. Ta fathah. Mim domah. Munine. Lekon. Matamu. Jane arep 100.000 ling barang arep muni matamu madhep mrene. Temen. Enak aja. Kula lagi benang kene niki dunek nama matamu. Dong arep muni matamu madhep mriko. Lah tak 100.000 enggak ah, paruan niku nika 50-50 ampun ah. Salah pun salin mriko ah, ngaji melih sing rampung nggih. Nggih, aman masyaallah. Alhamdulillah waras Pak Kadus, ora sedaya salah kabeh pertanyaan iki. Para bapak para rawuh ingkang kula mulyakaken iki grup rebanane pundi sih rebanane kaya malah geger dhek niki lho Mbak, Mas. Niki para penerbang-penerbange pripun sih niku ajeng ngiringi kula napa kepripun niku? Ayo sallu ala Nabi Muhammad. Pundi Allah. Lah ya kabare jarene qasidah sing ngabari rebanane saking Semarang ya lah. Pun siap napa dereng iku grup rebanane? Siap ya. Iya, sallallahu ala Nabi Muhammad. Sing gampang mawon. Allahumma sholli wa sallim ala. Oh wis sampun ditaboki bae lah. Alah, bareng ana sabar piye. Iya, mulang bocah kaya ngono gelem bojone sing nunjuk temenan nek dipikir. Bangga. Waktune salah konten niki. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala kok kelanek nang-nangan di ngendi yang ini ya
bandek orang hidup bae ngono kaya ngono ya. Niku pokale sing pokal niki dicekeli jawab kula jangan ngintil dewek mlayu bae. Ngiringi wong tua hidup bae ya kono sing kepriye. Niku dicekeli mike engke nek kula muni jenengan Allahumma sholli wa sallim ala sampeyan jawab wa sallim ala kan dak mandah hidup bae sing kepriye. Gak dibeleni kalah, jangan salah jenis latihan ngatur nggih. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ilmillahi salatan kalimatan kita wadi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmihi salatan daimana bidawami berkirahi. Bapak Ibu wajib mulang ing putrane lanang wadon nganti paham agamane. Lamun ora kuasa wajib masrahake marang wong kang alim kaya sekolah lan mondokake marang wong kang alim kaya sekolah lan mondokake. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilari salatan daimatan bidawami mulkilari. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Iki tekan jam pinten iki mangkane ali pengawasan Mas Nasrullah. Derek mawon. Pun lebet dhuwur napa derek Kak Kyai? Kula janjane nek ngaji wektune tanggung kaya niki jane nggih radi banget nggih. Napa cekap semanten no. Nggih soalnya niki sing arep dibahas Quran. Lah nek paling wektune setengah jam nika meralang bahasa Inggris nggih sebab ilmune Quran nika ngendika Kanjeng Nabi dua napa kaya air di lautan, samudra di lautan. Gusti Allah ngendika ma utitum bil ilmi illa qalila.
lan ora den paringake ilmu ora tak paringake ilmune Al-Qur'an illa kejaba qalila namung sethithik sanget. Dadi Qur'an niku kaya napa Pak? Pak Bu, Qur'an niku kaya napa? Ilmune Qur'an kaya napa? Bu, ilmune Al-Qur'an disanepake dening Kanjeng Nabi kaya napa nggih? Kados banyu teng lautan. Tegese banyu nika nek pengen oleh ilmune Al-Qur'an, hikmah Qur'an nomor 1 kudu ngerti sifate banyu nggih menika dia hanya mau mengalir pada tempat yang lebih rendah. Artinya nek pengen ngaji Quran oleh hikmah Quran nika kudu duwe sifat tawadhu alias merendahkan diri. Nek wong Jawa ngomong kudu bisa rumangsa nanging aja rumangsa. Niki kok ora nyambung. Nek arep ngaji Quran iku kudu ngerti sifate banyu. Nomor 1 dia hanya mau mengalir pada tempat yang lebih rendah. Tegese nika kudu merendahkan diri. Bahasane Quran tawadhu. Tegese tawadhu kudu bisa rumangsa nanging aja rumangsa. Ning nek ajeng ngaji Quran isul mangsane bisa. Nuwun sewu Pak, kayane tau wes-wes bablas angine. Ngajine tak bola-bali tapi kan manfaat ilmune angel sebab pun rumangsa bisa alias takabur. Bu, bila nika bocah-bocah manggih men saged oleh pituduhe Al-Qur'an sebab Qur'an nika fungsine minangka hudan. Pituduh men ngerti pituduh petunjuk jalan itu yang pertama syaratnya anak-anak harus bisa membaca lebih dulu. Nika nek jenengan teng mriki ajeng teng Wonosobo lewat Doplak nika terika wonten pertigaan. Jo ada napa nika jenenge plang nggih, plang petunjuk jalan. Nek jenengan teko pertelan Doplak nika ora iso maca niku mestine gelem takon. Tapi nek wis iso maca nika ora seman takon mboten napa-napa. Sebab nek tekan Doplak ora iso maca kok mboten takon saged kesasar-sasar anggen-anggenah. Sing angel nika jaman saniki pengen oleh pituduhe Al-Qur'an ora gelem takon tur ora ngerti pisan. Ora ngerti tur mboten gelem takon. Mila nika bocah-bocah ngembe nek mboten tekan Doplak pertelon juk nek mboten maca oh tulisan Benu Sabah 22 km kali Bawang yang ke selatan Prembun 45 km. Lene teng Doplak semang takon, Bu, derek tanglet iki kok arahe telu niku sing teng Wonosobo pundi? Oh, sing mrika mawon panu Pak, ingkang langsung mawon. Sing mengandhap teng kana nika daerah Kalibawang Kaliwiro terminal. Nika mrika nek Wonosobo langsung mrika. Oh nggih, matur nuwun. Lah nek pun gelem takon, nek pengen Quran niku dadi pituduhe Gusti Allah, niku nomor 2 syaratnya percaya utawi yakin. Ngandel kalih sing ditakoni. Sebab saniki akeh wong sing takon tapi ngeyelan. Nuwun sewu. Oh, ngeyelan Pak, jangan saniki. Akeh wong pinter, wong sing bener. Mila takoni ngeyelan biasane. Nggih, takon tapi aneh-aneh. Contohnya ngeten, uju-uju nek dari kenten ruahan nika nganggo engko Pak Darman nika jane kok wong NU nika do gendurenan nganggo NU barang niku enten dalile mboten sinten Quran. Walah Mas luru engko kok nang Quran. Nuwun sewu. Akeh luru engko nang Quran ngasih rambutnya merotoli ya ora bakal ketemu. Nuwun sewu. Jangankan ingkung, mboten enten ayat sing muni minal ingkungi wal bucui auladai barangan mboten enten. Minal kentrangi napa melih. Mboten enten. Nuwun sewu.
Oh nggih. Ajeng dipotret Mas. Iya. Tak potret nggih kala-kala acting. Lha nuwun sewu nek ming luru ingkung lode barengan ruwahan dalil ruwahan teng Quran nggih mboten ketemu. Awong kiai riki nuwun sewu nek tak takoni sing prinsip mawon niki sing alim sinten nggih? Sayang sing alim pun do lunga padahal yakin nek tak takoni mesti ra ngerti. Saestu. Lho saestu. Coba Mas Kiai jenengan salat gangsal wekdal nggih nuwun sewu Mas Kiai Nasrullah. Mas Nasrullah jenengan sholat subuh pinten rakaat nggih? Dua rakaat. Pinten? Dua rakaat. Nek maghrib? Pinten? Tiga rakaat. Cobi dalile tiga rakaat kalih rong rakaat subuh niku teng surat napa ayat pinten kula tak takon? Nenten. Mboten enten lah. Sing dina-dina takoni man mboten enten kok. Jo teng pundi? Mboten cekap namung Quran kudu ngaji hadis sing jelasake Al-Qur'an. Lho. Ane nek NU niku ya ana Quran, hadis, ijma lan teko kias. Dadi kias niku nek mun teko kias niku mun teko analogi. Jadi wong NU nek arep blonjangan niku wis ora luru krambil sebab teng warung wis ana bakul santen jenenge napa mereke? Lho takaran niki pun tekan usul fikih mumpun malayatimul wajib bahwa illa bihi wajib. Perkara sing nekake wajib hukume wajib. Mila nyeki krambil nika ya wajib, mlathok ya wajib, njuk lebar diplathok. Nek arep genjangan ya kudune dicukil, nyukil nggih wajib, lebar dicukil, napa njuk dicemplungaken ngeten mawon napa pripun Pak nek jangan? Bu. Lebar dicukil krambile njuk dipripun nggih? Diparut, nggih, diparut. Kudu diparut, nek cemplungken ngoten ngefek mboten? Ngefek mboten marahi gurih mboten? Ya mboten, jenenge krambil guduk niku nggih. Njuk nempun diparut, niku njuk dikapakaken nggih. Diperes, hasilnya peresan jenenge santen. Lho niku urutane usul fikih ngoten niku. Nek lebar diparut njuk genjangan kali ampase, niku jenenge pun beda. Nek teng Kaliwira bahasa Inggrise oblok-oblok. Utawi blek-otrok nggih mboten? Lho men benten nek arep opor niku ya benten kudu disaring riyen. Lho niki NU pun adoh saking niki pun adoh bahas hukum Gusti Allah tapi tetap boten ninggal Al-Qur'an lan sunnah, tetap berpegang pada Al-Qur'an lan sunnah wonten dasare. Nika insyaallah mangke bocah-bocah nek rampung ngajine ngantos rampung insyaallah niki hatam. Dadi niki hataman tadarus nggih, sampeyan ampun GR riyen nggih. GR enak aja. GR ngetos GR Pak. Bisa ngerumpeng maksudnya nggih. GR. Nangge riyen sebab niki disyukuri mun saged maca utawi khatam tadarus. Nanging dereng rampung le ngaji Bu. Dereng. Mangke tasawuran seperlone Quran sepertelune sebagian sepertiga dari Al-Qur'an namanya ilmu tauhid utawi akidah. Jek sing sepertelan mangke babagan bahas babagan hukum syariah, lajeng sing sepertelan mangke bahas babagan akhlak kados wau. Jadi bocah ngerti imane kuat, hukume ngerti batal haram, hak kalih batil, halal kali haram, pareng kali mboten nika mengke ngerti. Napa meneh jaman saniki jaman milenial kados niki. Bocah saniki ngajine kitab anyar jenenge kitab jenenge kitab Al-Yutubiyah karangan Mr. Google. Niki aplikasine. Jadi teriki niki komplit sangat bocah saniki niki ngajine kali niki Bu. Jadi ajeng takon napa enten
ilmu tajwid nggih enten, ilmu tafsir nggih enten, ilmu aqaid nggih enten, ilmu syariat nggih enten, tuku napa nggih enten, mulai tuku sarung nggih enten, tuku kopluk enten, tuku klambi enten, tuku kathah nggih enten, sak isine komplit. Paham? Nek kurang andel tulisi tuku kopluk pertama. Peci merek ngen kula niki merek Nun Sewu Awing. Beli peci Awing, ngeten ditulis teng mriki niki teng abang-abang niki, Mbah. Lah masyaallah, jan idiunge ya ora ngerti belas kaya. Niki Bu, niki aplikasi niki jenenge Lawang, nggih. Dadi mengke nek bocah ngaji insyaallah ngerti sing oleh didonya pundi sing mboten pareng pundi. Nek saniki meradak-meradak sebab dereng ngerti hukum. Pak, derek tanglet nggih. Nika daleme sinten nika? Nika daleme sinten nika nggih? Derek tanglet Pak sinten? Pak Anam. Nek kula jengsuan ngen Pak Anam, kok tiange mboten teng dalem lawange ditutup. Misale kula nuwun. Nek mboten enten piyambine nek kula ajeng nunggu pareng napa mboten Pak? Pareng tapi nunggu teng napa jenenge? Teng ruang napa nika? Napa nggih? Emper utawi teras. Lah nek kula ndupak lawang nika kira-kira dadi masalah napa mboten? Dadi masalah. Niki bocah saniki tukang ndupake lawang mlebu-mlebu sing ora ngena-ngena. Lah nek Pak sinten Anam njuk medal, oh monggo Pak Darman, monggo pinarak lutut monggo. Tegese pinarak teng ruang napa nggih Bu nggih? Pinarak teng ruang napa? Ruang tamu. Lah bocah saniki cok mboten paham bablas meng kamar tidur. Saru napa mboten? Saru. Mila niki lho antara pareng kali mboten, omah nika nek syariat hukum niku tegese pagere. Mangke bocah ngerti hak kali batil, pareng kali mboten, batal halal harame bakal ngerti. Mangke nek mun ngaji Al-Qur'an jek teka mengke akhlake nggih ngerti insyaallah. Mangke Pak Kyai Anas lan kanca-kanca ustaz-ustadzah badhe nuduhaken mengke kitab akidah niku napa, minimal akidatul awam nika paham. Nggih. Jek syariat hukum nggih ngerti. Mangke enten hukum napa ibadah muamalah wonten dewek-dewek, minimal bocah mangke ngerti carane sesuci lan sanes-sanese mangke insya Allah. Yo sing terakhir mangke isine Quran nika wonten babagan akhlak nggih. Babagan akhlak nika tegese unggah-unggah nek bocah mangke ngaji insyaallah ngerti ungguh bisa mapakake endi karo kanca, endi kali wong tua, endi kali guru nika bisa bedakake. Ampun kados teng Kaliwiro bocah sekolah Pak guru lagi nulis dilalah Pak guru ngali-ngalingi wong bocah cilik nih anu lugu banget aling matur pripun Pak guru nuwun sewu janes apik niku harmoni nuwun sewu Pak guru nuwun sewu ndase sampean ngendi-ngendingi. Dik adik niki napa niki nek Pak guru napa nggih? Ngono muni ndas meneng ngono. Napa niki? Napa? Kepala. Kepala. Nek dereng ngerti unggah-ungguh kepala. Dek, ini apa ini? Niki napa niki? Nek basa kromane napa niki? Iyalah aja muni ndas mono ya, ndas ni wedhus lah ndas. Sirah. Nek kewan niku endas, nek kula jenengan niku sirah, nek Pak Guru utawa Pak Kiai mustaqimipun. Napa Dik? Lu bisa mapakake mangke. Lah nek Pak Guru nuwun sewu ndase sampean ngene-ngene iki padha bae karo ndas wedhus.
Dek lagi ngerti insyaallah nggih. Insyaallah ngerti toto kromo subo sito unggah ungguh lho. Unggah ngerti sopan santun. Nek ning sopan bocah saniki napa meleh kok santun. Wong kadang sopan man ora kok. Saestu Pak wingi meleh niki. Kula pengajian nggih, enten sing aweh wedang nggih bocah seibnu niku nuwun sewu. Lho, lebar kula nganu dilalah kula jegane teriki. Giliran lebar ngeweh wedang kula, aweh wedang sesisi iki alim numeh ngeten dadi bokonge pas teng raine kula. Lho kula astagfirullah. Lah iya wong tau nyantri nggih member ya. Lah iya nek tau nyantri nggih Covid lahumma janahadul minar rahmah. Wong jenenge guru nika ya kudu wajib digugul lan ditiru nanging wong sing gawe undake rahajaning urip kudu dimulyakaken. Khairul abul ilmi, utama-utamane bapak-bapak ilmu Bu. Pengen ngilmune manfaat nika putrane Bu. Kudu mulyakake ahline ilmu, ustad-ustadae nuwun sewu. Wong tengen kula biasane nganu Pak, terima bersih. Nek wis ngaji ngeten wis bombongan. Jaman biyen kula kelingan, Mbah. Gurune ngaji kula niku nuwun sewu. Bapake kula niku nganteri kayu, nganteri beras, nganteri nganu jaman riyen. Nika guru ngaji teng desa nika ora wudu kayu saestu. Lah guru ngaji saniki Mas Anas. Lho Pak Dharma ngalian niku pun boten mongso ngangge kayu, mongsane nganggo LPG. Ya mesine gurune jujuki LPG ngerti dewek nggih. Si Mas Anas niki ustaz-ustaz ae pundi sih? Nika nggih, masyaallah. Niki putrane jenengan niki nggih Bu nggih. Putra-putrane jenengan nika nggih putra-putrine jenengan nggih. Nika putrane jenengan. Oh sampean dereng ngrasakaken Bu, carane niki ngrasakaken ngasuh bocah kaya ngono kuwi. Masyaallah saestu Bu, nek sampean sing mulang gelem remek jemet nika bocahe. Anan ning dipendrungi tok-tok nggih. Mila dipasrahaken iku lah Mas Anas kali kanca-kanca ustaz-ustadzah ka insyaallah jenengan bari ndongani nggih. Nika ibune sing ngangremi, nek petek sing angrem bapake napa anu nggih? Sing lanang napa sing wadon nggih nek petek nggih? Men netes niku sing angrem nek petek sing lanang napa wadone nggih? Wadone Bu, jenengan sing bagian angrem. Tapi nggak mau tiru petek, sebab nek petek kaliwira biasanya nek biunge sing wadon lagi angrem biasanya bapakane nika lanange cek biayakan luru wadonan liya. Ya jadi tiru petek. Lah iya enak aja sing wadon kok ngangrem ning ngoten nika. Oh, men kula melih Pak, ampun tiru bebek. Tiru petek mending gendel ngangremi. Janek bebek jan kurang ajar banget nika. Ning menduk ora tanggung jawab, nggih. Mulane ora anak-anak bebek ngerti, biangane ngoten mboten ngerti. Ana malih bapakane genah anu nggih. Mulane ampun tiru bebek, ampun tiru petek, nggih. Bu. Nika pundane petik ngalian angger ngenduk nika janjane kaget isu. Saestu mak slotok nduke niku janjane le petok-petok niku kaget. Allah tolong jenengan kok mlundu kaya ngono Allah. Ora iso mlaku, ora iso muni jene kaya ngono. Tolong. Ditulungi nganu, dirayu maring jagone. Ora apa-apa. Wong agi siji kan sing esuk sing nomor 2. Nganu meneng bae, nganu meneng. Oh. Akhirnya gelem meneng niku. Lah kok giliran ngenduk melek isu kok kasih blondo meneng. Tolong maneh. Allah tolong jane kanduke geng kaya ngono ora iso mlaku, ora iso muni. Allah keprike ya tolong. Ketemu jago meneng, jago ngalian. Kiri-kiri meneng. Kiri. Tok. Oh. Gelem maling niku dirayu-rayu. Akhirnya ngenduk pisan pindho ping 3, ping 4, ping 5, ping 6 tekan 12. Dirayu pun ngerti, instingnya sudah tahu. Nggak mau aku dirayu. Orang apa bukan sing nomor 14, nggak mau. Saya mau riado, saya mau prihatin. Sapa sing arep prihatini, sapa sing arep muasani.
kok ndak anakku sing ngono goblok ndukku itu goblok kabeh nek ora diriatoi Ibu. Sampeyan sing prihatin nggih. Diprihatini kaya pitik nika diangremi, ra mangan, ra ngombe, ngurangi mangan, ngurangi ngombe, riyadhah akeh nyuwun kali Gusti Allah. Prihatin insyaallah nika ndugi sampeyan badhe dadi bocah insyaallah. Nggih. Bapake tugase mboten usah angrem, sampeyan tugase luru rezeki. Bagian luru rezeki sing halalan thayyibah mubarakah. Dados sing halal minimal syukur thayyib, sebab nek nggih bocah ngaji niku ampun asal wareg tapi wareg sing nganggo asal. Nek bocah niku mung arep dadekke lele dumbo yang ngono nganggo banyu peceren apa. Tapi nek warene kepengin dadi ikan hias, dadi pepaese, akeh kudu banyu sing bening. Niki sing radi angel Pak Anas. Mulane ana sing bocah bener kali bebel, niku biasane kecampuran jahe niku cok metengi bocah. Dadi arep napa bocah atine peteng sebab dimpani asal-asalan ming asal wareg mboten wareg sing nganggo asal. Pak, niki wali santrine pundi sing bapake? Pak, jenengan nggih, rencana nggih Pak nggih. Amok saking keringet Mas nggih. Amok saking keringet napa ampun dicampur aduk insyaallah bocahe mangke berkah. Lho saestu. Ampun asal-asalan nggih. Niki bapake ampun kuwatir jenengan nika bocahe khatam Quran. Jenengan luru pangan saben dina pados rezeki wincang jenengan teng swarga badhe diparingi mahkota permata dari swargane Gusti Allah. Nika bocah ahli Quran nika lan jenengan wektu bengi niku mergo sayah awan nyambut gawe saben napase disunake pangapura paring marang malaikat saben napase klempus ngapura dadi ma'afa rajul ala baiti wa ahlihi shadaqatun napa sing diparingi ngaken jenengan wong lanang maring ahline keluargane niku direken sedekah. Alhamdulillah nyambut gawe jenengan direken jihad fisabilillah sepadan kali perang teng dalane Gusti Allah. Nek jenengan sedo sep nyambut gawe ke bocah mondok ngaji insyaallah sampean kereken mati syahid insyaallah. Tapi nggih limang waktune ampun ditinggal nggih. Ngoten Ibu, Bu ditungaaken diriyadhoi diprihatini. Jadi sing ikhtiari niki Mas Anas khairun nas sinten nggih? Sinten asmane? Nah? Mas Nasrullah, Mas Kiai Nasrullah lan kanca-kanca sedaya jenengan sing prihatin saking omah ndongaake diriyadhoi insyaallah dadi bocah manfaat lan bejo donya lan akhirat. Suradira dayaning kanangrang lebur saka dayaning pangastuti. Wis teka wangsa wahyaing gara-gara apa wantering gara-gara akeh udan kang salah mangsa mongko mratandani akeh prawan sing padha dadi randha. Akeh blecek kang nyamber mendung mahanane akeh wong elek sing malah padha dadi untung. Sing bener malah padha denger-denger, sing salah malah padha bungah-bungah. Wong tuwa saya ora bisa dadi kiblating pranata, mula para muda bubrah tanpa trapsila tansah nengenake watak candala budi angkara. Bocah wis wani mulang tata marang wong tuane. Murid wis saya wani badal perintahe gurune, malah kepara santri wis wani nguyuhi kiyaine.
Wong wadon wis saya ilang wirange, wong lanang ya wis ilang kawibawane. Mula kali wis ilang kedunge, pasar wis ilang kumandange, gunung ya wis ilang gerenge, wis teka kala mangsa jaman edan, sapa sing ora edan ora keduman, ananging bejo-bejone wong kang lali isih iling, isih bejo wong kang iling lan waspada. Niki maksud mboten tegese, nek mboten maksud insyaallah sanes wekdal tak jelasaken. Bila wekdal ingkang sampun kacekapan nyuwun sewu, saya pesan kepada sahabat-sahabat Ibnu dan IPPNU, maaf sekali karena saya bagian bintal juga, bimbingan mental. Maaf Ibnu dan IPPNU harus memanajemen waktu dengan baik, maaf sekali. Jadi time is nika Quran nika pun jelas ngendikake ayat pertama Gusti Allah ngendikan wal asri, waktu harus digunakan seefisien mungkin. Mila kita yang berhak mengatur waktu, tapi bukan waktu yang mengatur kita. Nggih. Monggo Ibnu digiatake, tapi harus memanfaatkan waktu dengan baik, kegiatan yang positif, harus mengerti menempatkan pada tempatnya. Ngaten sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Mugi-mugi kula nderek ndongaken lare-lare pinaringan hidayahipun Gusti Allah kados lare ingkang sholih lan sholihah. Amin ya rabbal alamin. Pun jam pinten Mas? Nggih setengah setunggal lah, wong kula mung gawe be jam pinten pun kon kula tasih wonten acara wonten Temanggung barang nggih, terus sami acarane haflah kali ngiras-ngiris hol wonten mriki lagi. Cekal semanten sing kalpaten utamunten Mas Kyai Nasrullah dalah sedaya para asatidz, guru dinia sedaya lan wali murid sedaya. Saestu muga-muga lare pikantuk pitulungane Gusti Allah nggih. Amin ya rabbal alamin. Iki sing ajeng dongani sinten Mas? Langsung. Ala hadini wa likulli niyatin sholihah wa min barakatil Qur'an wa min barakatil majlis wa likulli niyatin sholihah. Syai'unillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma barik lana ya Allah wa baraka fi rizqina wa baraka fi umurina wa baraka fi ilmina wa baraka fi durriyatina wa baitahuma wa ma'ishatana wa kuryatana fi hadhil kuryata mubarakah fi wa taqdiya jami'a hajatana wa taqdiya jami'a hajatana. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'al muttaqina imama. Allahumma ja'al auladana min ahlil khair wa min ahlil ilmi wa min ahlil Qur'an wa min ahli amal shalih bi ilmi. Allah sallallahu dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi ijabati du'a al-Fatihah.